wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil Bong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho aku iki pikiranmu sing bosok terus pelem ki nak cilik pelem pentil heeh ya ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian Jambu Dipa Nirmala Pukulun pelem pertangga jiwa setunggal Jambu Dipa Nirmala setunggal kula petak wonten ing dusun pring apus nyuwun pangapunten menawi kula keladuk neng gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib mila tetep kedah kula suwun menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken kula gadah pit Jawa menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki ora ana pit iso mabur rasane padha nyocok nang rasa gong iki dewa lho wis ngerti aku apa ngene bakul bakso aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe wis men arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah aku ora etuk aku ora mentala aku jane Koko Prabu kula kapang lan panjenengan Koko Prabu iya Janaka iya Raden Janaka rasudi wangsul Pukulun ora iki bang sapa Pukulun Sanghyang pendek jengkulmu kuwi Pukulun Sanghyang menang Pukulun Sanghyang menang wis bablas kok dadak diceluk ora kita iku ajeng diajar kali Janaka ora Kang Mas Jodipati gue ampun sengol ngenten iku Kang Mas sing alus Kang Mas Jodipati nggih kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas yo tak tampa pangestu tambanono arep nambani pangestu ora nggih Kang Mas rene nyedak rene sampun mriki mawon Kang Mas ngerti nek arep dikepruk wis ben ora Bagong Salina le salin piye wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak cathut cangkeme tenan ae sapa-sapa arep dicatut cangkeme marai aku ora iso salin ulun puja bali kaya wingi ngene kowe Bagong edan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe wah sajake wulet tenan togok lek gawe jan tenanan iki nganti angel disalini ayo kesalin ora kaya bocah sini halo ngandel ora nek mau tok panah ra kowe getun to setan ngapunten nggih Ndara soleh ora dibaleni malah guyu oh iki marai mangkel ning yo marai guyu bingung aku kok ndek kathok kaya ngono niki gane sampeyan biyen dhisik lemu oh niki biyen nang tulisane SD kepek wono aku gumen lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan rumangsaku ki jane kepiye to Bagong non tampanono plem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kinarya syarat selana pambanguning desamu 12 kilo lho iya
Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Oh, njaluk ora, Reng? Njalukno. Isine prek. Ndek kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disyarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to bare golek. Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka loro ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh so nek syukuran kudu wayangan meneh. Masyarakate dong guyu to. Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Anjur sing ditanding kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jane tek sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel, sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga, rasa nganggo, ta? Marai arep watok aku iki. Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng kok jeleng ora Semar ki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrikel lilate mati kleru mugi-mudi wis kebacut seru iya kaya omongi ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Nang pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton Jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora daharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa. Saiki tak takoni kowe, Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene, Mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh wis ben ra apa-apa. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine, mergo kaya anak Semar. Semar iki dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu Anakmu kudu ngerti kenyataane. Ning nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan iku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong? Dingendikake mawon.
Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Ah, kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kamu lha nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungso. Aku moh nek dunekke dewa. Ning sampean asline tetep dewa. Ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan rek aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Ha sebabe apa to, Pak? Weh, nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakangne Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Oh, ora ndek dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog? Banyak apa, Bebek? Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putihane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama, Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa, terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulun duka. Wedane. Apa ya ceritane? Terus Rama pukulun duka didangu Tejamaya, Ismaya kok ngono pakartimu kok kepingin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sakirangan mlebu ning wetengku, mula wetengku jembling kaya ngene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana, ngragas. Aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli, Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane, kuwi mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan. Terus didukke neng jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu nggawe neng kayangan
nyuwuna pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lah. Iki piye iki gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Lah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kula ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000. 20.000 tekan ngendi gong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undange mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara Guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sak karepmu. Entuk karo orane ya sak karepmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Ratune Ratu Tama Padhe-padhe lino Pranayaka Tyasraharja Tanegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin ndatra rupe kang ribeti Sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Punyang Madyapatra Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing bali wismaning Lurah Bagong. Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ganggeng awita denceng-dencengan Ki kono wong malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya. Mas Tuna Musidam. Sekaring bawana langgeng
Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manik Maya paripaksa kowe tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Apa? Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora medhi ngringen. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku kan ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919. Mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku iki wong lair wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Pukulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sari narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutone kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ingkang winastan pelem karo manis. Kok wis malik iki piye? Pelem apa? Karo manis. Pelem karo manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong bloon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggone muni kluthuk tak bandem sandal saka kene. Jambu dipanir mala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru.
Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa dados panuwun kula dhateng pukulan Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil Bong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian Jambu Dipa Nirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, Jambu Dipa Nirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pinisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Plemretangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa uga kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambu Dipa Nirmala lan Plemretangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Dipa Nirmala Plemretangga Jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sipne. Wilahing. Awik namastu nama cideng. Negari pun dipanjang lunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Malah kena sirahku dhewe. Mbayen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparana sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Plemretangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine. Ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja.
Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu Dipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa rengsang ulinggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora etuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Oh jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Kita arep apa Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala jambu pertangga jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Bukulun. Kok men perkara njaluk jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mah nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik main ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok dileke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita iki sapa? Wah iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tanya modar kowe. Bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringe ambok 2 jam ki kok ngene iki terus. Wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale kok arene ndi ngono kuwi, aku nyeluk kita arene ndi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata.
Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Plemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus niki kebutuhan Pringapus. Nek nganti kula ra iso Plemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah neng kayangan tak bedol wite. Ben dewa aja ngelih kabeh. Ora mangan Plemper Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untul ora tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo nganti rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega ropatiku. Iya, saya-sayaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampel. Mun aku diwangi ya, Reng? Iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan semritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ora ana apa-apa piye? Ha saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ngono. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak? Iya. Wis kono garep menyang. Kowe, aku tak turu dene. Ku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab telo bakarane. Enak kuwi.
tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane Pak kok telo bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku kadang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin. Metu dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae tung lentak. Jelela jelali jelela jelali. Wanamba mangwa suci dalalala. Sasi seswarane pesona wala. Rambang sak ular kambang. Oh ya. Cinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kan Kakang Semar supados jembakan panjenengan menika menika lepat di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Trata. Mestine ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo Gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun krana kluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang Trata. Merkenca wadudaya. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan menika mangke lalampanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng kawontenanipun Kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang saking menika monggo. Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Ponokawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nrata ora melu-melu, nrata ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trata. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sakmangke Kakang Trata badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trata wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Trata wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing Kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trata sakmangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih. Wis. Penyarian Nendra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Ponokawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu Ponokawan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ora nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya, Ger. Penyarian kula mendhawuh pulun Indra wonten timbalan Rama. Brahma wonten timbalan pulun Yamadipati. Sak kathahing para durandara diketapake merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya.
bakal nampa bungah ingkang sakmurwat kelawan labutan kita kelawan panjenengan ulun. Pangkatipun inggih putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun inggih putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumrya mangkat dina iki. Nono ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidhal dinten menika. Nono ngestaken nyuwun pamit bidhal dinten menika. Pukulun nyuwun berkabang itu saged kasembadan panjangkanipun matur wangadi Pukulun. Wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Terus kok rantak-rantak dewane pirang-pirang. Monggo kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong Pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natoi pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya rek yo. Ya. Ning kok ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Mangyat Kordo Sroma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Iro Wang Kok iso urut ya, Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengenge kaya ngono kan. Kae sapa ngerti ta, Gong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Sing to mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Kuwi kancane Pak Jarik. Ya iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petro tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa.
Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing ndak tombo. Waduh serem suarane. Ya garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni terus tenang wae santai. Dari Yamadipati bekti kula kunjuk ya Bak Petro ndak tombo. Dari Yamadipati bekti kula kunjuk ya Bagong ndak tombo. Waduh. Aku ngono barang Ndra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki daginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning paman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niki kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa, asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Pun sewu Pukulun lu anake bapak. Tapi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Iya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing matimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tawedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nenek ana dewa kewirangan aja tundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene marganing matimu. Monggo kula ladosi, Tru. Mati we. Siap lho, tradisi itu mana? Jatuh batur dong. Apa Pak? Ayo maju. Ayo, Petro. Tandang ono, Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat 12. Wah.
Wah. Wah. Ayo maju Petro. Mosaisa. Loh, kok ora tekan ya? Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Tro, wedange puta. Ya ben apa. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Oke tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarak iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana aja kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tangan kowe ya ora tekan e. Oh, Menggo dhewe tangane. lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir, Mir meneh. Wis ora apak ning mir, men. iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, dewa ora iso diantem? Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa ki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi, kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Mula dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dodo munggah, Ra entuk. ning dodo medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Modiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Reng. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mangtutoke le ngantem. Mangtutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng. Mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Waduh. Modar wae.
Sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku. Piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku? Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh Rama Wulan, pecah kula waduh, mboten saged mlampah. Waduh, Bagong edan nganti muni makluk ngono. Waduh, ladala ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Ponokawan gawe wirangking para dewa Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Waduh. Wes. Waduh, Pak. Cilaka, Pak. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel Dara Intula antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkul mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Ngene apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene men Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati? Karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe kok. Mari
den prayitna semuriris eka balik titi yoni gondo yoni Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantuk pepuntaning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar ki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu-ratuning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar ning kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk ning kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak, aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ya wis ben Gareng barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggahaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun kula Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestakaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok ora ikhlas.
tatiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Gareng ra ana. Menak nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe? Ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo Pepundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu langsung tak denggang cangkeme. Tak suwe tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndandani pikiran werna-werna, ora usah ndandani penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lume ngarep ngrembug iki jan-jane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpeke aku ora. Loh, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-seprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impek elek iki, aku apa piye kok? Kudu. Ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Heeh. Ngapa Semar? Tak impeke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Neng kolah ora. Jeneng kapal kok neng kolah ku nyocok cengelmu iki, Pak. Rasae masih tegak.
Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani kanggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng kawah Candra-Dimuka. Loh. Neng kawah Candra-Dimuka? Heeh. Monggo bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Mbah ya wis Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candra-Dimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candra-Dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Monggo ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadiane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, Gok. Nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok. Rikat lampahing rata tanpa antara prateng suku ning argaram kang tumingal dendeng saengga praja dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos paripasami Mbawacana kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangkono pautas marani ndiya. Wah, Pakde, aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu Watagok. Yen malegak-legok trembilung kang sarawita tang sarawita sabu bandil ing iki
ora pangling rak Bagong to. Pakde heeh. Lu ngopo? Ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah saja kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya Gong. Ora le nyolong. Wus. Kaya sing apik nek apa padhemu ku ndang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan nek kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi wae Gelem po kowe? gelem. PN ku nek bali gawanen. Tenan. Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo wak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, Aku ora tegel ya bapakku dingonone. ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Oh, Krija Sang Bagong. waduh, Dewa tak undurke kabeh. kabeh Ming siji nding sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh, iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar, Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku, ayo aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu muni ngono. Heeh. Terus Bapak saiki munggah nang kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampungke lek arep duwe gawe bangun desa. weh ngono ta. Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Togok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek templek ning ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha to? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong. Nah, aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. wow, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Wah? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono e. Ku nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi karo aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku. Heeh.
Lho kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nek daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Iya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Wis ora bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara wae. Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo liyane. Ora, catut cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Tak dadekke wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu wae? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catut. Ya ora. Rasa nggo melet. Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki, Mang? Jangan kuliti indasmu kowe. Mulung aja tok beda iki nek wong nekat tenan nulungi, neng nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dangu sang-saning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah. Dadi wae. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kaya tambah dawa dhewe ya iki, Gok. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wes. Malangkere. Tangane tumpangke mburi. Kene. Kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arek omong ngesese. Aku kaya ban gembos. Makdes ngono. Ngono. Wah.
Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iku paling gedhe. Ngampete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Kene nggo tada itu. Wis. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. Wah, karupane gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihane diganggu. Oh ya, aja ora tak ganggu. Kok saya cilik ngembose? Kok saya sithik? Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek yo ngono. Wah. Jlimer, jliteng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Gong. Tok sik. Lah, saya sithik wisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Nampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk. ngampet Teko. Bajigur. Angel ra jama-jama jana kangelan aku. Wah, ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake pono kawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko milih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega. Sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel. Iki aku nang njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka wae. Oh iya. Guys, iki rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekap. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggawe cewek-cewek. Waduh, kayan. Ya wis tak dongake. Anu wae, nekula wae. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku jenenge ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam.